waraning carita mongak jagating budaya. Ngaturaken wilujeng siang sedayanipun para tamu kakung saha putri para pinisepuh ingkang winantu ing sekolah Bosopi. Wilujeng pinanggih kalih kula lan sak keluarga ageng paguyuban campur sari jangkep Al Rosta. Mijil saking Banaran Jenggrik Kedawung Sragen ingkang pun pangarsani binekten Banganton Polri. Siang kalenggahan dumugi mengke dalu keparang marak sowan ngemban dawuh panjenengan ingkang mengko gati Bapa Senen darah Ibu Yatini nenggih ingkang mengko gati netepi ing reh darmaning sepuh Boyong Basuki ngunduh temanten Mas Bagus Sertu Dani Meta ingkang sampun sembodo jinatu kromo kaliyan retaning ayu Briptu Asa Ismi Sri Putri putih turun saking panjenengan Bapak Pelda Purnawiran Sugeng Tala Ibu Sri Supatni pidalem saking komplek Pomat nomor setunggal Jakarta Selatan. Saestu mugi siang kalenggahan kula lan sak keluarga ageng Al Rosta dados panglipur mring sedayanipun para tamu kakung saha putri langkung-langkung ingkang mengko gati siang kalenggahan nglenggono lan kepara ndodo samudayanipun tertentu kathah ing reh kakiranganipun lumantar kula nyunaken ing samudra pangaksami. Siang kalenggahan Al Rosta sowan kinanenan catur Hangga Widawati setunggal Bapak sawiji padhepun tepangaken yang saya sebutkan namanya mohon berdiri. Mijil saking Kutha Gedhe Boyolali Dik Lisa Rahma barang jumeneng. Yang kedua juga produk Boyolali Mbak Leni. Yang ketiga Dabung sampai di Jos Regen Dian Mahara Pekasan Blitar Jawa Timur Sela Dewi. Saku tamu kakung sebuti pura bini sebagai minantu ing sekolahan Basuki pripun kucipun konco-konco dengrek ayu salam pambuka katur.